Sakit rindu. Sakit rindu. Ki ora ngerti aku panitia. Panitia apa? Panitia. KPF Festival. Nek seramak percaya ora aku panitia iki. Iku pendene awake dhewe, kowe ngarep dhewe. Mbah Yono B. Yono B. Apa B, Mas? Bengok. Ya, menika kanca-kanca iki tukang icik-icikan mangkat kok. Oh, mangkat. Kang Sarekan. Halo Kang Sarekan. Sehat. Wah, wis komplit-plit. Alhamdulillah. Kurangnya apa lo gandeng lah? Apa? Hah? Kurangnya apa? Durna iso nyarutan. Eh? Ayo mergo ngene iki ra iso nyarutan. Yo, Sarekan. Kanca-kanca video plus Ari. Bye.
Ada 20.000 penonton. 20.000